cah aku cah. Baru potong rambut. Jabrik. Wah, dina iki aku seneng lagi ya niki. Bar profit tradingku iki. Selora kowe. Lu biasa toh. Nek Mas Bro telepon ki mesti ada sesuatu yang indah. Toh? Pawan, si dijak kae si Gudal karo Ngarimin Kebo ya. Tak jajake ning Brick Cafe. Oh, we gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in. Men, wah, siapa ya men ya? Lengo. Raimu. Lengo, jelantah. Siapa dia? Itu, oh, dia. Oh, kecap kuwi. Almond. Almond ini apa Mas ini Mas? Almond kuwi ketoke lagi. Oh. Ini lagi. Apa nama Mas ini Mas? Wah, ya Mas ini yang percara. Apa men? Brick Coffee kok yang iki neng Brick iya kafe yang ini Brick ngono ya ampun makan iki paling enak ini sangat iku ora buah yo boleh gocek kan ayo yang bagian ini si bro lho ayo toko ayo iya men ngeri banget iki tak gebal-balan sak RT dah heeh Mas aduh enak karo poli barang obat iki terang sih bro kerjaan kene iki lah iki ngene Brick lah iki di Brick Coffee ketok men nah aku kesane Waduh, men. Oh, men dhuwur ya bener yo. Enak ketok yuk. Mumpung bro teko to. Ayo, anu. Ya, karena nonton sing gibah. Kira ada sih. Iya, Mas. Anak dhewe tak tau sedenge mati ya kok enak ini. Heeh. Men dhuwur. Nonton karo norong liwas. Iya, bener. Ayo. Cewek mesti. Iya. Ingat ya. Gendang ae to. Iki ketok desane kowe le. Yes, sudah. Jol teko iki lho. Wah. Apa nih? Ngentut. Wis main. Suruh ngerti ngono. Aduh, Mas Boy iki, Mas Boy. Kira main kok le. Lah piye, Mas? Sini ae. Itu tak jo iku. Awake iki. Mas, Mas Boy. Oh, sewe iki lho. Wes, aku gocek ono, Mas. Ayo, wes sini. Antriane mburi akeh. Wah. Ayo Mas Boy, wes gocek ono kok. Iki ngopo dan main. Radio jan. Wah, gede tok sini kopong. Wes dur banget tok. Wah, Mas. Wow. Silirnya. Ceweknya mana ya? Halo Dek. Biasa. Dek Fanya. Ini lo yang ngapain ya lo? Elo tak ini lo yo. Enak. Terus yo anu cah, kone apa sing bro dia nang ngene iki lho. Oh iya sini yo. Anu ayo, boleh gosing jebul. Oh, langsung yo sing ayo jebulan. Oh, ade pone golek. Wis sini. Larang dulu. Ora dhewe enak. Ora. Si bro poin no. Trading menang kok cah. Bener. Toh, ayo. Iya Mas, aku goceki lho Mas. Emah aku dhewe. Ora kok gitu-gitu ngono kowe Mas. Omah tak encot-encot mangan. Apa iso? Bone oh. Brick Coffee kene gede tenan. Oh, cah. Kira boleh sih ini maksudnya betul ya? Oke Mas. Ojo ane gede lho. Ngape contoh dale. Iki lho, Bu. Iya. Sini-sini. Kene masjid kae lho. Ya makane iku sing rapi, yo Del. Iya Mas. Weh lah kae. Celeng wis ning kono kae. Bro, nyetil. Jar. Kacamata ngutus anggo apa jenenge? Apa Del omprong? Omprong. Arti ku ya omprong kae. Heeh. Bro,
Bro. Budeki. Wah. Dalang pakai kafe ya. Parah nih ya. Ya, ayo. Sudah jelek orang budeki biasa. Nah, baru menang trading ngono kuwi. Bro. Mesok. Cok. Jan. Ya, jan. Belum nih, nganggo bahasane dhewe biasane. Mas, Bro. Ompor apa jenenge? Kalung lho. Omprong ku lho. Jenenge apa to, Mas? Omprong sing nyebul tawon lho. Tawon. Oh. Yo. Gayamu, Bro. Saya ngomprong sedotan pawon. Wes jan. Woi. Pak Kandani yo. Piye-piye iki nek ono Leleng. Dalang yo. Biasa to. Bro. Jeruk mau kok. Oh, Mas. Balas aku mah bae tak ulang lho, Jan. Lah iya. Benak. Bamang mat ya kok ngendi mau kok lali karo aku iki. Eneng apa iki? Apa bar Weh. ketenggelane yo? Beton Si yo. Bro yang ini iki cah. Weh. Lah jenengan sapa, Mas? Mau ki celeng ngemet dhewe aku. Jan. Mas Boy. Podo, Boy. Podo dapur ya? Kok dia lain kok. Oke. Boy. Iki piye? Ini apa ya? Podo ngene ya, Bro ya? Apa? Hai lu. Oi. Take. Iki oi, brunianan dhewe kembaran, Bro. Mosok ora. Kembar yo. Iki darah-darah kondangan apa ning ngafe sih? Ora ngerti iki. Malah. Ora ngerti dal. Wah, biar dhewe udah sak. Ya apa dhewe ora ngeloriku. Sama ae, aku penasaran kae, kapan sih? Ya, boleh podok ya. Mirip tenan yo. Boleh podok to. Aku tas pedok ya. Ayo, gak-gak. Oi, coba. Podok resik. Lho, Mas. Pangapunten. Jenengan sinten to, Mas? Sinten jenengan? Aku sing duwe kene, Mas. Maksudnya kene apa? Sing duwe break. Gue kayaknya bro, pas pede tak cara aja bro. Luas banget. Keras ya, anu ya Mas, pangapunten ya Mas. Kalian mah podo Mas, coba Mas, lihat Mas. Apa ya Mas ya? Kasih kamera kan. Podo tau ini, podo Mas. Podo ya. Jadi dunia lain ini kembar bro. Ketiga rendeng. Datang ke sini. Bener. Bro, kok dalam ya kita? Mana sampai ya, Timbal kita bayari kabeh arep mangan. ayo kena. Wong masih jaga jam trading ya, Win. Rene iki kafe paling gede lho sak Klaten. Oh, aku bercorak. Tak duit kok. Aku dulu lho. Wah, fly. Wah, Ngambil dandanan bayangnya itu. Oh, malah congkak. Dan iki mbok saking pundi to, Mas? kula Mas. Kula ya asine ya tebe, Mas. Ya tak tempuh ya mungkin pesawat ya, Mas. Ya mau helikopternya tak parkir ning anu ning kono. Pasang gentongan, Mas. Acara nopo nih? Tak bayari syukuran. Apa asine lho? Nama apa? Trep. Oh ya gandeng raine mirip to, Mas. Oh, Mas. Gampang lah. Kok peseno sak puasmu gampang. Cocok Bos. Temen. Padang warung Den. Beli kopi. Iya, iya. Cocok ya. Sak puase ya. Lo puas kudu. Siap. Lo Bos. Aku sing pengen ning break wis kek dhisik. Podo bro ngasno gaule podo ngawur. Iya, ngombe meh pesen apa ya? Bingung, wis ngombe isi enak dong. Ker. Ngono nih, Mas. Mas silakan Kak. Monggo pesen Mas. Ngeri-ngeri Pesen bro. apa iki? Usik ya Bos.
Jenenge pe ngeri lho iki. Londo lho Mas iki. Rambutku. Yan. Ki enak iki Mas. Wah, kok aneh abang-abang iki Mas? Talok iki Mas. Oh kuwi cherry bro. Black Forest wah iki jeneng londo kabeh, Bro. Apik-apik mangan ame ngene, Bro. Wajan lagi iki aku. Ki napa meneh iki? Sanet panganan iki sing enak. Waduh. Jenenge spesial lho, spesial main cocos sih. Londo-londo kabeh, Bro, men. Wah, mataku men. Terus aku manut aku tak borong kabeh ya, Bos. Oleh ya, Bos ya. Oleh. Kabeh, Bro, kabeh. Terus kabeh sik. Wah, bingung aku malan. Sing warek wae, Bro. Bos. Iki letak, Bos. Minyak-minyak Keju Mas kowe. keju. Waduh, jane mangan piye, Bos? Aku kuwi. Lah kowe ya ora tegas kok, Bos. Lah sedok endi mangan koyo ngene iki ki? Mangan aku besok, Bro. Iso. Kalau garpu karo besok. Ini lho tak ajari ngene lho. Main-main, Bos iki jan. Beli kopi, Piye rasane? mabur, Bos. Wis iki, mangan dhewe coba. Siap. Tak ajari Bos ya. Iya. Sik. Jian. Mlekek lho, Bos. Dagingnya ngalimin mesti ngiler iki. Lah iki apa iki? Sirup. Kuwi salad. Jan. Melayu pitike. Nyak. Wis dipenake ya, Mas. Siap, Bos. Aku tak rekapan sik karo Cak. Siap. Matur nuwun lho iki. Siap. Nah ya. Ya, kowe sing warek. Koncoku bakalan RT tak ndek kabeh. Oh, siap. Cocok, Pak? Makasih. Tos. Siap. Wis, Dan. Oh, Bos. Siap. Makasih ya.